ing praja Lekadraja Rahwana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anuman cantut tumandang nalengkois dadi aku kobong gedhe jroning praja kobong kuku sing tuwa kanggo melung angening tiasa ngapa kawangku sagung jajan angin sangat angin kipi sang resikane putra kang anjlok saking wiyati nagih tori sang Anoman ya sang resi Mayangkara kang handhok saking pertapan Kendali Sada nagih to Kendali Sada menawa ngarani Kendali kang pamengkak dene Sada sampun nggambaraken usada badhe angkusadani anggennya Prabu Rama Wijaya anggennya gempal ing manah ingkang garwa kadusta dening Prabu Rahwana Raja nenggih genti kang winursita menika nggambaraken wewengkon ing Mitir nggih Pak nggih wewengkon ing Mitir pamekon ingkang panjang kunjung pasir ukir gemari paloh jinawi pasir ngarani samudra ukir gunung mangkeraken ing patoyan ngarengaken ing gunung-gunung wewengkon ing Mitir ayo mayem tentrem tata titi kerta raharja wewengkon ing Mitir para warga Wandawa padha sami gumreges santut ing Taliwondo anggennya sampeyan ngrumaketaken anggenipun pasederekan tansah boten kanyono-nyono saengga kagem nyekapi merti dusun ing dusun Mitir kula sakadang langen budi santosa namung nderek adedonga mugia warga Wandawa masyarakat ing dusun Mitir sakukuban saha sak kiwa tengenipun tansah ayom ayem tentrem tata titi kerta raharja wilujeng bejo ing donya bejo ing akhiratipun ha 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 ha
Ayo
Ayo sing prayitno. Atu, atu sing halung. Kandeling kulit. Ucap kacarita nalika semana Sang Prabu Rama Wijaya saperlu arep njaluk Sang Dewi Sinta kang kadosta dening Rahwana ya Prabu Dasamuka. Perang tanding antarane Prabu Rama Wijaya lumawan Prabu Rahwana ya Sang Prabu Dasamuka. Perang gedhen ngalengka diraja. Ayo dipacetake, ayo. Nanti prajurit Prabu Rama, ayo. Ayo, hati-hati. Usah kaprapa. Hati-hati. Bumi kondang kancing langit kelap-kelap katon ler kincang ing alis risang mawe gandrung sabarang kang kadulu ukir moyang ayu gamru Rintang Hanuman kang anjok saking berkapan kendali sodo. Sang pambelo para kadang Pandhawa Sicenta Hanuman yor semayang para tunggal bayu dening Bratasena ya Werkudara mila boten nama mungkal. Raden Hanuman sinaosa dedeg piadeg alit namung kagungan karusan ingkang magila-gila. Opo keteang prajurit prajurit Prabu Rama kethek dijake ha.
Waduh. Wah. Wujute ora gondo sepirano. Tapi digdoyo Anoman. Yuh, wis Anoman. Anoman, opo sing tak cekeli? Iki piandel ing Alengka. Piandel ing Alengka Diraja. Ingsun tamake Gunung Jubruk segara asat paribasane. Huswa, huswa. Huswa. Huswa, huswa. Huswa, huswa. Aduh. Kepeksa abot ngelayan Anoman. Ayo, huswa, huswa. Huswa, huswa, huswa. Waduh, meleot pusaka Ngalengka. Pusaka Ngalengka meleot. Pak selamat. Pinaran dhuwur, Pak. Rikala semono Prabu Dasamuka ya ora ana raja. Yen bubutake gunung Anoman matekaji Maundri seda bubut gunung. Ayo karosane mati tikel aus. Wah, wah. Ayo, wah. Ceritane wayang Ramayana ing nagara Nalengka Diraja Ratu Putra Rawana Raja gawe geger nolong Sita Anoman si gedhe putih Katur kadang para kadang pabyawara dusun Puntir, dusun Pintir. Sugeng pirsani saking Klamet Bumi Santoso saking Dusun Kaliwino. Oh, my God.
Segere kepati, segere kepati, kepati pika bakas kewarasan. Ayo. Oh, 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 Indonesia. Iringane peneng gampang rebab kendang hilang samaratiku ora sumalan ora ceplak pamandang kayang samaran asal oh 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 Klithong-klithong numpak adong obal kingkong Ingklong Graya-graya saeko song kadong bolong Adike kadang adendang goyang semarang Imbalane pun kendang rebah kendang Ilang samaratiku ora sumelang Ora jemplang kumandang goyang semarang
padha malih perkutute mabur kudu nyongklat topane sang panci ambeng inggih moko